sing ngolopo redane sang rasaksa anabaan montap sare lumangsa anegat-egat sang paketan konjatan samulat diremu jiwa sang lumangsa
Kudune lon. Ngeplak lon. Elon piye? Lah aku, kowe ora. Aku piye lek ngeplak? Ora asu. Tak contoni lah kono ngeplak banter. Kayak ngono. Kene banter ngeplak kok. Kudune. Kudune kan mak. Kudune maklak elon. Lah kene gampang gak. Lah kono ngeplak. Oh. Ngawur kowe ngawur. Kowe rene mah ngecit bal aku balane kono. Balam. Lah iya nek ngeplak terus aku. Tak omongi tak pengen ngeplak. Kowe. Kok sama omongi? Iya. Jos. Ayo jos. Oke. Lek iki banter lek. Hei! Hei. Kancang ini! Apa? Bocah kok ngene aja mbok keplek ndase. Lah Sano, sano. Sano piye? Utek kene kopion. Ngomong utek kopian sapa? Wah, aku. Hah? Aku. Ngapra utek kok lele. Aja dulu. Hah? Halah, halah. Ija kita ayo. Ija kita. Oi. Kapan ija kita omahmu mau guru ora? Ora gelem. Ora gelem. Piye? Yen wani loro lawan loro. Kowe iki aja sita iki piye iki? Ma, bablas yo. Mana-mana iki? Bablas yo. Hah? Bablas loro-loro. Ya jam kesesuk salaman. Mana nek? Jelas. Kowe kene. Aduh. Kene. Masya Allah. Bahaya iki. Aduh. Masya Allah. Dasen. Dase kene dase. Dasen bengkong rene. Hah? Dasen bengkong rene yo. Bahaya iki. Dasen ngene iki kene. Welak Kene kan kene. kene. Mata. Mata dasen. Kuwi dados boneka. Tunggu. Apa? Sehat. Kene. Emang ngomong apa? Dasen bengkong rene. Lah emang ngomong apa? Letek dasen. Oh, alah ngono aksen dene kok. Lah kene. Lah iki kono gawan bayi lewe. Iki gawan bayi. Hah? Gawan bayi. Alah bae tawe aja nek nang kene. Ayo. Oh, Ini. hah? Ono lah sing cilik lho. Ojo wedi. Aja piye he? Ah, Ojo mesti he. Hei, ayo. yen wani. Ojo tutang tunjang. Kowe nek kene tambun biasa. Hei. Mas Ami pemen lollipop apa piye? Aku, Aku ya ora model ngene iki. Apa? Aku malah eling sing ora-ora. Apa? Sikatan. Kata. Aja bomot. Dasi aja bomot. Permen. Ayo, royo. Pilih juga biasa ngomong. Tidak.
Kodak. Kuncian apa dikelolok. Wis Allah, Pak. Gini. Dadan nikah. Nakal kabeh. Gini yo. Tulungi wong ora pasate blas. Lo tak tulungi timbang tidak. Timbang tidak ning ngono. Kowe nulungi aku nek wis mati kok lagi mau tulungi. Tapi yang jalung piye? Jalung piye? Oke. Saurunge dijak tulungi sik alene. Oh iya iya iya. Aku tidak. Kenapa muda? Apa muda? Gak lah muda. Urang tak tulungi. Tulungi sik. Gerak gerak gerak. Tulungi sik. Ya, tunggu sih. Tulungi ya. Tolong orang muda sih lu. Ayo, ayo, ayo. Dase lo mau jual. Hah? Dase masang pancatan. Ya sih. Tidak jangan. Ya sih lu nyuak. Untuk yo tiga pancatan lo. Lapora. Tulungi pra. Wah, wong gak dhewe ae. Menteni mau tulungi sedeng mati lele. Kowe dikeroyok wani. Kowe dikeroyok wani. Dikeroyok. Iya. Sing tau ngene akane. Kowe kene. Gonem nendi? Gonem nang kene. Balam lo. Baleni. Abang. Apa? Baleni kowe. Yo. Ora terima masalahna. Jawab ke ilang barang mangko. Semuanya kan raja pengakuan. Nah, ini mana? Kok saya
iso ora? Ora iso alit. Aku ora iso. Bagus. Loro bayar dulu. Bayar dulu. Yo. Yo. Duh. Sangkul ke malu. Yo. Yo. Besok Kang, udah dulu. Bayar dulu.
aja. Nah. Nata kok. Jajal nih jene. Iya. Amin. Natamu. Aku ngomongi. Apa? Aku nek ngomongin aku niku. Kene. Kalingan film kartun iki kok. Apa? Kayak ping-ping. Ayo. Iku gak kuwi. Jajal nih jene. Lah nek iki gak kuwi. Lah apa? Kuwi apa setruk. Salto wis. Salto wis. Perang wis. Perang wis. Golek hiburan. Golek hiburan liyane. Apa? Lek barongan lek. Ora kok barongan kok. Kowe go barongan kok. Ora kok barongan. Ora. Sing ngomong go barongan apa? Aku. Hah? Pego. Go apa lek? Kok Tak kok guri. Lek barongan lek saiki lek. Lek barongan lek. Apa? Apa? ngajak apa? Ngajak ndang bar. Bayar teman-teman iso. Jare kok tak iki apa? Perang wis, salto wis. Wis. Ganti. Ayo. Jare barongan. Jenenge bujang gak tau. Kowe iso. Kowe iso. Sing ora iso apa? Jal. Lho kene pakare ganongan lek. Lek ganongan lek. Ganongan ayo. Ayo. Go. Ayo Ayo. barongan Solo ngono. Hei, ayo digo kena. Go. Ya. Manjare ku lho. Kene. Lho kok men ae ora iso jere. Iso manjak kondang ora iso. Kowe nyek manjange ka iso ganongan. Lah yo, kowe medhen diasem balungan. Aku ora ngenyek iki. Apa? Iku lho tukang bunyak siapa. Ayo.
Orang bakal tak lilani yen kowe mudana kowe yen mau cobain aku bakal dadi watu saduranmu. Ayo, kita toke wae. Wong mojo bae. Opo wong dilengsi. Sing pasang tukang pati di papan kene. Ayo ngono sing kok kalane. Yo. Maju banget tuh kamu. Setan kowe. Ayo. Apa mau tuang sampeyan aku kayak kamu sini. Ano ini? Ayo mlayu ae. Ayo mlayu memang gilengsi. Ayo. Ano ini mas singitan eh? Setan eh? Kok koyo pengen nyamang ono julen buat kamu eh? Ayo wong gilengsi. Kowe bocah kamu dulu. Kau dulu. Yang kowe nak letak. Emang eh? Apa lagi kau jenuh eh? Ayo.
Kok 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 kok.
Aku malu. Ayo, aku malu. Aduh. Apa ini? Aku malu. Aku malu. Non. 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 Aku malu. Aduh, aja Melayu, aku malu. Aduh. Aku malu. Aduh, aku pocong ini. Iki pocong sapa? Aduh, guluku, aduh, ya lah kakek aneh ya. Aduh, aku tangan non. Pocong! Non. Wes ngotot aku masuk tembe. Lah aku wis utang aku are. Apa usah diutang gue lho? Kowe utang aku pas nang warung rokokmu sing bayar aku. Aku lali diutang sapa aku lali ya. Kena aku ya kae pacarmu. Pacarku sapa e? Pacarmu kena puji no kok. Hah? Puji, aku puji sayang. Rokokmu sing bayar aku ndang sauri. Aku rasa nyauri ya saiki. Lho, nek ora iso ya aku disempurnakno. Sempurnano. Heeh. Carane piye? Ya didongak-dongakno apa piye to blok. Iso ora? Iso lele. Tungano. Roda. Ayo ta sayang. Kowe jalan disempurnano. Ayo ta. Yo yo kakek dosa sempurnano bareng lho. Lah piye wong aku matine biyen mbok sendekno sargedang. Kono mik. Bunga-bunga iki. Yo, yo. Pediot iki ngene. Ala sini bunga. Ayo sempurnano. Ige. Ige. Ah, ya pocong kok kata sedila. Mati aja ana wong lho. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul adzim. Goblok, enggak iso. Kowe nek gak iso ngomong tak kena mikir. Aku ora iso ya. Kowe nek gak iso aja ngisi-ngisi aku. Loh, wes dongano. Goblok. Aku ora iso. Ora iso ora gelem ngomong. Ya goda. Nah, nggih. Enggak. Aja ning ngono. Aku kancane no cakok. Iso ora? Loh, bulan dong. Isin aku. Lah apa? Aku suwi ra nyekel mik ini. Aku bisa nek nyekeli gak ngaji. Lah piye? Mangkupu. Kau. Dongano sing apik. Nggih. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, jeblos sampe aduh lah kakek
Aduh, aku balik aku. Aduh. Ya, mau ngejan. Waduh. Alah.